Mas Fajar wis teko kowe lah. Makasih. Wong kerarat bisa. Ya, ya. Rina wangi anti-anti aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sliramu kang bisa nabangke ya dos ora suwe aku bali bisa sopan Kaya ngene ya. ora kaya buniki mbak alek nggih Nggih. Masuk. sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu babujanku sudah mong kangen sliramu Mati. Yo. Clara bisa turun Wawayanganmu Asik. Rina wangi anti-anti nunggu kowe bali Penake yo. rasa kangen ra bisa ware among sliramu kang bisa nabang yo Hai Bubi. Hae. Ya, ya. Ayo, iya, ayo. Mumpung teng inggil menika panyuwun Pak Jali kopi wengis. Oh, wengis. Monggo Pak Jali. Kopi wengi. Nggih, langsung ke wengis. Oke, ya. Trek. Ya pundi, Pak? Lah wis ngerogohi mau. Kose. Ya. Wis Kopi wengi. 12 dinang wengis.